Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi haddatsana Yahya bin Bukair qala ngucap sapa Yahya bin Bukair. Haddatsana ceritani nang kita sapa Al-Laisu Lais anu kailin saking Ukail. Ani Ibnu Syihabin saking Ibnu Syihab qala ngucap sapa Ibnu Syihab. Ahbaroni aweh habar ni ing ingsun sapa Urwatu Urwah. Anna Aisyata saat temene Aisyah Sayyidah Aisyah iku ahbarat hu. Aweh kabar sapa Sayyidah Aisyah hu ing Urwah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kharaja miyos sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data lailatin ing dalem sijine wengi min jaufil laili ing dalem saking apa jenenge tengah-tengah wengi. Wasalla mongko salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjid ing dalam masjid. Wasalla mongko salat sapa rijalun biro-biro wong lanang bi salatihi anut kelawan salate Rasulullah. Wasbaha mongko mancing isu-isuan sapa nasu menungso. Watahaddasu mongko padha omong-omongan sapa nas. Wastama'a mongko dadi kumpul sapa aksarum luweh akeh minhum saking nas. Fasallu mongko padha salat sapa nas ma'ahu sartane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasbaha mongko isu-isuan sapa nasu menungso. Wa tahaddasu mongko padha omong-omong sapa nas. Fakasura mongko dadi akeh sapa ahlul masjid minal lailati saking wengi asalisati kang kaping 3. Wa kharaja mongko biyas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasallu wa padha salat sapa nas bi salati kelawan salate Kanjeng Nabi. Fala bakaran moko semangsani ono apa alailatu wengi arabiatu kang kaping 4. Gajaza dadi apes apa al masjid maksudnya ora nampung. Ada ahlihi saking ahli di masjid. Hatta kharaja sehingga biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di salati subuh krana arai salat subuh. Falamma qadha moko arikala di wis rampung sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fajr ing salat subuh. Akbala moko ngadhep sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala nasi ing atase menungso. Wa tasyahhada moko nuli mau syahadat sapa Rasulullah sumbaqala nuli ngendikan sapa Rasulullah amma ba'du anapun kang wismat kang tunutur. Wa idang mongko sak temene kelakuan lam yafa ora sabar alaya ing atase ingsun. Apa bahkan hukum kedudukan sira kabeh. Lakin angin sak temene ingsun iku khositu werdi sapa ingsun an tufradha ing to den wajibake alaikum ing atase sira kabeh. Watu froto mongko den wajibake maksudnya saking salat lail wau. Alaikum ing atase sira kabeh fata jizu mongko padha apes sira kabeh anha saking salatil lail. Taba'a nguwatake hu ing hadis utawa taba'a adut hu ing hadise wau hadise Yahya bin Bukair sapa Yunus. Ini jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kalau punya kebiasaan awal-awal riyen dalam perjuangan beliau di ketika ini sudah apa namanya soal jamaah sudah kathah termasuk beliau di malam hari beliau keluar ke masjid sholat waktu itu. Nah ternyata diikuti oleh wong-wong sahabat niku. Sahabat ini memang wong karo Kanjeng Nabi siapa sih yang tidak jatuh cinta?
akhlak beliau yang mulia, terus apa namanya, memang wajahnya tampan dan lain sebagainya. Pokoknya wong iki lek iso iki kaya pengine ngumpul ae ning Kanjeng Nabi, nyedek wae ya. Istilah daya magnetnya memang tinggi Kanjeng Nabi ini. Di samping memang akhlaknya begitu, dan wong nek anu dekat beliau hilang kesedihan, kegundah gulanan. Dengan memandang wajah beliau mawon sudah menjadi penawar hati yang pokoknya sing lagi galau, lagi sing mboten sekeco niku. Nah niki Kanjeng Nabi lek dalu diperhatekne oleh sahabat juga. Kanjeng Nabi hadir di masjid, padha anu niku, padha ngikuti kabeh. Terus akhirnya malam itu malam pertama, isu-isu anu padha omong, "Wah, bengi salat karo Kanjeng Nabi penak ya ngene-ngene." Istilahnya kaya awake dhewe ngono lah. Salat bengi, salat lail jamaah ning anu masjid iki penak ngene. Sampai hari kedua, ya ngoten niku padha tambah akehne. Hari ketiga bludak masjidnya wis ramot. Sahabat-sahabat padha melu salat lail kabeh karo Kanjeng Nabi, ya Allah niki. Pada hari yang keempat ini ya wis bludak kabeh. Lalu Rasulullah ketika sholat subuh menika setelah rampung ngadep pada orang sahabat-sahabatnya, lalu baca syahadat, beliau menghentikan amma ba'du fa innahu lam yahma alayya, maka aku wis ora khawatir. Sirane kabeh sahabat-sahabatku, ya aku ngerti kedudukan saya sampean dengan masalah gini ki, apa semangat kalian, kedudukan kalian cinta terhadap aku, cinta terhadap perintahnya Allah itu tidak perlu disangsikan lagi. Aku tahu tentang hal itu, wonten niku. Tapi yang menjadi khawatirku nanti karena ini wahyu masih turun. Nanti kalau wahyu turun terus nanti sholat lain diwajibnya itu mesti tambah berat kalian. Kalau wahyu ora turun tuh ya ora apa-apa, iki sik turun. Bendina itu pada menu-menu semara-mara didhawuhi ngoten Kanjeng Nabi nek sayangi aromate ngoten. Jadi beliau itu selalu memikir jangka panjang. Ora ajal tapi ajilan wa ajilan ya, ajilan saat ini juga ajilan sesak esok. Jadi selalu berpikirnya demikian. Orang yang selalu berpikir demikian itu ciri-ciri orang yang cerdas, orang-orang yang apa namanya punya kemampuan khusus. Karena mikirnya adoh. Wah, sesuk lek iki iso gini-gini, iki lek diwajib nih umatku kuat kuwi sahabat. Engko umat sing akhir zaman nek diwajibne neh ngono malah kaboten, nek wis kaboten ra gelem nglakoni sing liya-liyane neh malah cotho to. Wisanipun mekaten niku. Dadi terus dari beliau iki ngoten di mboten usah di napa niku di akhirnya wis sesuk ora neh ora usah ngoten niku, dadi aja melok niku. Khawatire khositu antufrodo alaikum pada jizuan. Kalau wis diwajibne tuwambah bengi ngono, diwajibne salat lail apa ya wis musadi. Ya sing kuat iki ora apa-apa. Sing ora kuat terus akhirnya ngoten niku. Mikirnya Kanjeng Nabi jauh sangat ya Allah. Jadi tresnane dumateng umatnya itu nggih saestu-estu temenan. Padahal sing dipikirne umat-umate belum tentu nek ngoten niku saged istilahnya ya piye cilik-cilike matur nuwun kalih Kanjeng Nabi. Matur nuwune pripun? Kathah-kathah sholawat nggih. Tresnane Kanjeng Nabi harus di awake dhewe hargai. Tresnane beliau dumateng kita. Nggih. Wa bilai haddatsana Abul Yaman. Kala ngucap sapa Abul Yaman ahbarona aweh kabarna kita sapa Suaib bin Suaib. Adi Zuhri saking Zuhri kala ngucap sapa Zuhri ahbaro aweh kabar di ingsun sapa Urwatu Urwah an Abi Hubaidin As-Sa'idi saking Abi Hubaid As-Sa'idi annahu satamne Abi Hubaid iku ahbaro aweh kabar sapa Abi Hubaid Urwah ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku koma jumeneng sapa Rasulullah asyiyatan ing dalam wektu sore pada sholat ing dalam sause sholat pada syahada buka tasyahud sapa Rasulullah wasdalan muji sapa Rasulullah Allahi ing atase Allah bima kelawan suwi-wiji huwa kang utawi Allah taala iku ahli deba. Sumakola nuringan sapa Kanjeng Nabi amma batu adapun sawuse kang tinutur taba anut utawa nguwatake hu ing hadis madkur sapa Abu Muawiyah wa Abu Usama talan Abu Usama an Hisyamin saking Hisam an Abi saking bapak Hisyam an Abi Humaidin saking Abi Humaid anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngucap sapa kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi amma ba'du adapun kang mesti nutur taba anut utawa nguatake hu ing hadise saking sadurunge mau Abu Muawiyah utawa Abu Yaman Sopo al-adadi wa adadian Sufyan saking Sufyan fi amma batu ing dalam lafat amma batu wa bilai hadasana Abu Yaman tabahu ini meh podo hadis ngoten niku redaksi ini sak nganune ngoten niku gur menguatkan lagi dikuatke aku sependapat dengan yang sana enek sing bahasane anut enek sing bahasane nguatake hadis ngoten niku Haddatsana Abul Yaman qala ngucap wa pilih haddatsana Abul Yaman qala ngucap sapa Abul Yaman ahbarona aw kabar dak kita sapa Suaib bin Suaib adi Zuhri saking Zuhri qala ngucap sapa Az-Zuhri haddatsani cerita di ing sapa Ali bin Husainin Ali bin Husain Adil Miswari bin Mahramah saking Miswar bin Mahramah koma ngucap sopo Miswar bin Mahramah koma jumeneng sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasabitu maka bireng sopo ingsun hu ing Rasulullah ina tasyahada arikana tasyahud sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu hari ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma batu adapun kang mesti nutur tabaruthu utawa watake hadis sapa Zubaidu Zubair ari Zuri saking Zuri wa bilai haddatsana Ismail bin Abar Kala ngucap sapa Ismail bin Abar haddatsana wa ceritarina ing kita sapa Ibnul Ghasil Kala ngucap sapa Ibnul Ghasil haddatsana wa ceritarina ing kita sapa Ikrimah an Ibni Abbas saking Ibni Abbas radhiyallahu anhu radhiyallahu ngridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking Abdullah lan Abbas Kala ngucap sapa Ibni Abbas so'ita munggah basa Jawa apa? Minggah ya. Ya tetap minggah. Mau deh munggah tadi minggah. Soita minggah sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam al mimbar wa ing mimbar wa kadalan ono apa kelakuan iku akhiru majlisin akhire majlis jalasa kang pinara sapa Rasulullahu ing majlis muta'atifan khali muta'atifan bil hafatan muta'atifan atau muta'atifan hal ini bengkokake bil hafatan tur kang kemulan ala mingkabaihi ing atase pundake loro Kanjeng Nabi ala mingkabaihi atase pundak loro Kanjeng Nabi kono asoba teman-teman blebet sapa Rasulullah raksahu ing mustakane Rasulullah bi isobihi kelawan blebete Rasulullah bi isobatin kelawan blebet dasi batin kang gedhe ceritane
mimbar ketika Kanjeng Nabi minggah di mimbar yang paling terakhir ketika beliau setelah itu baru kapundhut sedo niku. Ya Allah, niki peristiwa di gambar nih dalam hadis niki oleh Imam Bukhari dari riwayat-riwayat ini. Ya Allah, dari ini Ibni Abbas dan Kanjeng Nabi saat itu Nabi nopo orang-orang yang kemulan kayak kemul. Betul-betul semua tubuhnya itu ditutupi kali kemulan. Terus di pundak niki dengan kemul bingkok aki Kanjeng Nabi. Ya Allah, dengan terus napa niku kepalanya juga mustakane beliau itu juga dibelebet nih, ditaleni dengan yang namanya blebet yang besar. Jenengan bayang nih. Nek iso bayang-bayang nih ngoten niku ben sak bayang-bayang nih awake dhewe berusaha napa niku nggih bayang nih Kanjeng Nabi ngoten. Fahamita mongko muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Allah wasna lan sana lan kelem sapa Kanjeng Nabi kali ing atase Allah. Subaqala nuli ngendikan sapa Kanjeng Nabi ayuhadas para manusa. Ayuhadas para manusa ilaiya bareng ingsun fasabu mongko balik sira kabeh ilai bareng Allah. Subaqala nuli ngendikan sapa Kanjeng Nabi. Amma ba'du adapun kang Gusti nutur. Fa inna hadzal hayyah mongko sak temeni ikilah pedukuan minal angsori saking kaum angsor yakilu kang kanggep sithik wa inna hadzal hayya mongko sak temeni ikilah pedukuan minal angsori saking angsor yakilu kang kanggep sithik sapa kaum bayak sarulan akeh sapa anda sumrungsa. Paman mongko sapane wong waliya kuasani sapa wong sayan ing suci-wici min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saking umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fastato'a mongko kuwasa sapa man ayadurra ing yento blarati sapa man fihi ing dalem sae ahadan ing wong suci au yang fa'a utawa aweh manfaat sapa man fihi ing dalem sae ahadan ing wong suci fal yaqbal mongko nampa sapa wong min muhsinihim saking wong kang gawe baguse kaum wa tajazawas lan becika ngapura sapa wong an musihim saking gawe alane apa niku kaum sampai kon bersifat Kanjeng Nabi wasiatnya demikian ya Allah luar biasa nggih. Sesungguhnya pedukuhan ini adalah pedukuhan orang Ansor di mana mereka menganggap sedikit apa yang menjadi pemberian mereka niku. Karena senengane wong Ansor niku paling pitulung. Barang siapa nanti yang memiliki sesuatu barang itu bisa digunakan untuk berbuat baik atau buruk. Tapi kalau umpamanya dia nanti memberikan kepada kalian, istilahnya kepada orang-orang itu dari kebaikannya, maka hendaklah diterima. Dan jika mereka melakukan keburukan, orang-orang Ansor itu melakukan keburukan, niku yo iso lek memahami ngapura. Jadi sahabat-sahabat itu tetap ditekankan sampai bagaimana cinta di Kanjeng Nabi niku dumateng sahabat Ansor krono sahabat Ansor sing nulung Kanjeng Nabi tenan.
Makanya Kanjeng Nabi pernah saya ceritakan yang di dulu hadis katanya bukan di sini tapi nanti di juz kalau enggak di juz 4 atau juz 5 insya Allah. Itu sampai Kanjeng Nabi itu pulang dari peperangan Ghanimahnya dibagi di wehne kabeh malah orang-orang muhajirin. Terus orang-orang Ansor ini malah terus kita dadi ngersulo niku Kanjeng Nabi pripun to jenengan kok welas asih kok ora adil bahasanya gitu loh. Kok diberikannya kepada orang-orang muhajirin, orang-orang Kanjeng Nabi dawuh. Mereka bisa mendapatkan yang mana harta benda dan lain sebagainya ghanimah. Tapi mereka tidak membawa diriku kecintaanku. Mereka pulang ke Mekah membawa rampasan perang, membawa harta benda, tapi tidak membawa kecintaan kan. Sedangkan kau orang-orang Ansor, meskipun kau tidak mendapatkan harta benda dan lain sebagainya ghanimah, tapi engkau nanti pulang bersama diriku. Bersama diriku dan mendapatkan kecintaanku. Makanya kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum. Termasuk juga anu dados napa bukti cintane milih harta atau milih Kanjeng Nabi. Niku sajane bahasane kan ngono. Wong Ansor didudoi wis padha nangis. Wis Kanjeng Nabi lek ngocelang ngoten niku ngono ya tetep milih tresno panjenengan to. Tresnone panjenengan itu iso nyelametne donya akhirat. Begitu juga niki lho. Dipun Kanjeng Nabi ya Allah lek ngaturi ngoten niku. Wis esuk keadaan kaya apa lek kaum mereka iku aduh Gusti anu mau apa nganu nglakoni kesalahan yo ngapuronen wis to. Kalau kita tarik kepada orang yang mengenal Allah niku akhirnya ya memang awake dhewe diapiki wong niku ya sangka Gusti Allah. Awake dhewe dieleki karo wong niku ya sangka Gusti Allah. Sakjane sing gawe skenario ya yang Maha Tunggal Allah Ta'ala. Dalangnya ya hanya satu Allah. Mulane oleh wong anu niku ya tetep enek kaya di Rembang cerita di Gus Mustafa Bisri itu ada Kiai Alhamdulillah. Dia kabari cerita sing apik ngono, alhamdulillah. Wah, ada kabar ini ora apik, aduh sedulure jenengan ngene-ngene. Apa sing ora enak pun ngono kuwi, alhamdulillah. Ya pokoke apa-apa ya tetep alhamdulillah. Karena wong sing kenal Gusti Allah. Mulane penting awake dhewe itu Allah bahyi. Qulubana kama ahyaita qulubal arifin. Ya Allah, paringi urip ati kita menika. Kados to panjenengan paringi urip ati-atinipun tiyang ingkang kenal kalih panjenengan. Masyaallah niki fal yakbal fi musinihim wa yatajawaz abusihim. Kanjeng Nabi ngono kuwi lek diarone yo wis to ditampa nek dhewe kaapiane lan ngapuronen lek perkara iki. Kanjeng Nabi khotbah terakhir iki. Jadi intinya di khotbah terakhir ini penekanan banget iki. Penekanan banget. Ya wong iki awake dhewe tresno terhadap orang-orang yang berbuat baik kepada kita. Tetapi juga lek iso ya harus sing wong memusuhi awake dhewe ora seneng karo awake dhewe ya tetep dungakne di ngapura. Mulane Kanjeng Nabi ada doa yang terkenal Allah bahdi qaumi fa indahum la ya'lamun. Niku nuduhne napa? Niki lho wis ya napa-napa lek wong ngerti niku ya beda harus sing ora ngerti. Wa bi hadasana babul qa'dah. Wa babul qa'dah bainal khutbataini yaumal jum'ah. Babul qa'dati utawi iki iku bab mertelake lungguh bainal khutbataini ing dalem antarané khutbah loro yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Wa bi hadasana musaddadun. Hadasana musaddadun hadasana cerita dina kita sapa musaddadun musaddad kala ucap sapa musaddad. Hadasana cerita dina kita sapa Bisrul bil Mufaddal Bisr bin Mufaddal
Kala ngucap sapa Bisr bin Mufadhal hatta saro cerita dina kita sapa Ubaidullah bin Umar ada fi'in saking Nafi ada Abdillah bin Umar saking Abdillah bin Umar kala ngucap sapa Abdillah bin Umar kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yahtubu khutbah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khutbataini kelawan ron khutbahan yang kudu hale eh, bidara sapa Rasulullah bainahuma ing dalam antara di khutbatain. Nah, di antara dua khutbah itu harus ada lungguhipun ora terusan khutbah iku harus kadek bisa nonton itu termasuk Allah ya Karim. Iki rukun nggih duduk di antara dua khutbah. Kanjeng Nabi contoh di awake dhewe iki. Nah kemarin-kemarin tentang polemik pomo dua azan itu kan saya tidak jawabannya masa di Sayyidina Utsman gitu. Itu kemarin bab yang sebelumnya. Jadi wong iki sing azan dua kali ya duwe dasar ora gur pokoke gur anune dhewe bid'ah ora mboten. Kanjeng Nabi dawuh wonten pokoknya ikuti aku dan ikuti sunnahnya para khulafaur rasyidin. Wa khulafaur rasyidin ini lampahi ngoten terus awake dhewe memadu mengikuti mereka itu kan dengan alasan. Bukan setelah Kanjeng Nabi sedo niku terus akhirnya tertutup pintu istihad para sahabat mboten. Sahabat nggih akhirnya menimbang-nimbang juga hak kalau umpamanya para nabi itu mendapatkan mukjizat, orang-orang yang dekat dengan Allah ya tetap berhak untuk mendapatkan ilham, berhak untuk mendapatkan ilmu pengetahuan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi istihadnya tetap lah istihadnya para sahabat gitu bener. Istihadnya para sahabat itu terus Sayyidina Utsman krono jamaah oke semono mulai langsung khutbah adzan sepisan apa yang kebelakangan orang apa enggak nyedak waktunya dan lain sebagainya yang di mana-mana masih terus akhirnya diberi apa namanya tegang satu untuk pemberitahuan yang kedua eh, sudah wis niki ajeng siap-siap tenanan. Jadi hadisnya nggih dasarnya jelas makanya tidak boleh kita harus akhirnya ketika umpamanya eh, ada yang menggunakan dua azan itu harus atau sebaliknya sehingga ada dua itu waktu sing anu sing bisa diserapopo kabeh wonten dasare wis kecil lek wonten nek dasare niku aman sing ora enek dasare niku sing ora aman nggih. Wa bi ilaihi hatasana babul istima'i wallahu a'lam. Bismillah.